Oke guys, kita tampilkan wajah Lek Gamis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan sayuran, dimana kita telah menandur tanaman yang 20 hari, 21 hari sudah memanen. Tidak usah menunggu lama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alina Nek Gamis ya. Gembel guys. Yes. Kita masih dalam perbayaman karena panen besar, panen raya ini, karena manjurnya agak banyak permesa. Nah, payu pira Lek? Ditunggu saja nanti payu berapa. Kalau Mbah Kemi mah, duh, ya begitulah. Tidak pernah menarik harga Lek Gamis tuh. Kalau diberi tetangga tak pernah menarik harga. Kita lihat pasar berapa. Bayame kena udan ya walah. Ayo. Ayo koyo Lek Gamis. Lek Gamis koyo bayem ya. Mbah Kemi ndek sore udan makeup mek bayem ya. Ya Allah. Ya nungguin pedagang kalau laku ya begitulah. Lek kaya nggih esuk aja nganti kalah karo pitik. Pitik aja nganti kalah karo pitik. Nek mergawe kuwi tangine ndang esuk. Ora ditoto pitik. Ngono lho pemirsa. Baik anu apa jenenge? Kaline Mbah Kemprit. Mbah Kemprit iki saiki kok dadi pedagang piring liwane. Iki sebenarnya ora payu tak dol dhewe kan. Jabut dhewe dol dhewe. Ini kan di dagangan ini biasanya Lek Gamis langsung terjun pasar, masih sang jualan. Memang jualan di pasar angger tandur rupakmu iki. Iki kena udan ra nyirami, dapat tak opekoh. Mati kono kok nalat ya lagi kok. Alat sing ser lagi. Enggak bayem nenggone pira nggih? 20.000 walah rak kaya Lek Gamis. Daibo rak untuk tak masih. Pasang bedel Mas Picis Raja Brana. Mbak Cah lali ora tak kei. Tak kei bayem lali. Biasanya Mbak Cah iki tak kei yen. Jojol tempe. Marai sekolah, guys. Mantar sekolah. Nek sore bentuk piro nek? Tidak piro nagene. Wong aku ndek engke 600, ndekne dituku 700 yo tak balekno 11.000 ya. Yo kekno Lek, ya Allah. Kekno kabeh kangelane mbayani nggen ku tuku Oriane larang kan. Oriane piro? Sak kilo 5.000. Winae piro? Winae ndekne nggo nek adol 20.000. Nek adol larang ndek niki. Nenggone Mbah Kes sepiro?
20.000. Ngene ndekne 20.000. Aman wae. Pancen ngene Mbah Ken iki nek wineh larang dhewe iki. Saturi cuma murah ngono nek larang. Gelem kono ora gelem ya wis. Anggere kekerepen. Melintang wong manis aku ngenteni kamu maneka ing angkasa minas tunggu awan-awanan iki aku nek kae ngene ngerti kok pasar iki njabut bae nggih 20 30 ngono tak jebuk. Nggo awan-awanan nek enek wong maksud iki gak bakul di tangan. Tangan nggo dhewe niku lho. Ini iki cilik dirampet apa? Aku tang dipaculi neh tandur neh. Suwen ku nek enteni gedene elah. Ketok ora ya? Ki nandure rontok kekerepen. Kan nandur bayem ki angel iki ya sampo. Tangan iki ra pinter ya kekerepen eleh. Ngono, guys. Nek trimo lagek-lagek udah. Mbah Man ini termasuk ya pinter iki kan nandur Mbah Man. Lemahe elek dipangani ane ngerusan. Cacingnya banyak. Lek damis Pak Japet ditukokno puradan, Pak. Ditukokno puradan lemahe dadine yo cacingnya ben minggiat. Cacing tanah. Jirulu patmo 6 oh 15 serak wis ya. Kena itu sarapan. Wah, sundel bolong kodok. Bayem iki cilik-cilik godhong. Yes, tak umbai dhisik. Epet ewangi ayah. Lah. Ayah pemalas. Ayah Japrik pemalas. Iya, malas lah tapi iso nandur. Alah. Apa ya iso? Layaman. Aku malah gedongote kok. Wong kowe iki sing marahi sapa? Nandur bayem penginku nandur bayem ya. Tega ngerak tak paculi. Tak sirami dhewe bareng enek hasilnya. Wah, paculi kabeh. Ilmu dari Lek Damis kau pakai. Saiki ora rasane nandur bayem enek lemah nganggur Bu Heman. Kena nggo tuku-tuku aneh nggih. Lombok sarapan tempe embus nggone kami tuwa. Panenane bayem kae kono-kono terong. Walah ngeri. Tok pira, guys? Si loro, telu, papat. Pak jipuk pira, Pak? Sinai. Sinai, guys. Kena apa Dek saiki? Yes, Ben ngayak nambah Ken. jemah-jemah kok. Gak enek wong mangan.
bayem. Iya ya ngene. Kene wong mangan. Mbah kayak iki ndek iki kok akeh iki. Swidak. Swidak lek ngono. Akeh. Kerepen sing tengah di sini. Karepen pin alak. Godhong gak iso gedhe. Angger karepen godhong gak iso gedhe. Kontrol tengah. Wis. Wis tak ombahi Kalau guys. ngarep apa kok. Koraken. Yes, kita tuh guys. Wadinya biar kecer. Ya biar kecer guys. Tap, cek kira gue tuku tempe bus gone kami tuwa. Nah, akeh iki kok nek iki dinane anu ya, dinane kok nek arane. Luna. Ini pengen untuk notik 10.000 ibaratnya 15.000 ngono nggih. Nek sesuk blonjo tuku tempe karo lombok wis kena sarapan nggih. Wong yang gelem keruntek ya dong telo ki padha entuk duwe nggih pisan. Dong telo entuk duwe, mane wong tani ki ora wedi lesu. Nek wong randu iki sing di sawah ora di sawah nggih. Ya dodol keterampilane. Mbok kumulane anak-anake sakmono kae iki yo dari jualan nggih. Ora di sawah, ora tegar sawah. Lagi ya. Ora di tegar, ora di sawah. Wong kono ki enek wong nganggo bayem ini ki enek. Periki ra iso. Nek wong pilang lho ya tanduk iki. Kalau randu kabeh. Ayo randu ki arang lho nandur bayem ini ki. Ya mau wong kene tok. Pas aku ki pasar perang-perang tahun cul cilik ora enak wong nandur bayem ini. Yes. Adol bayem ana secinah atine ayem. Iso turu omah. Oh ya. Oh ya. Oh ya, oh ya, oh ya. Ngumbah bayam tiadai esak. Sek-sek. Kira ayam. Dewene ngasak. Pikir ayam kayak di ngasak. Ngasak. Wes, ayo ayam. Kita berangkat. Duh. Remuk. Ayo lagi metingil-petingil guys, tak didono. Nah, dadi lumintu ngene, guys. Nah, iki sing metingil-metingil ngene. Yo ngene iki nek lahane ombo iki iso gentenan. Kono, bar kono kene, ndek iki tuanduri kabeh karo semono jretep. Teko nguri kono, teko gedang-gedangan. Saiki wis impor. Oke, Pak Japlek berangkat.
ayam gas kena nggo tuku tempe nenggone kami tuwa es ayam ndak mari saiki uripe enak es enak wow isu muda ayam para hah ada kah es dinah tok gentenan tak kekno ndekne guys. Peco di sebelah kewes kebaco di kapake. Dublek ta. Dublek. Preng bongkotan. Ya, tiket tok ya dadi apa? Wah. yang Jawa kuwi yang Jawa Duren Jawa. Duren Jawa. Lah desa gak dikai mbah kene. Kayak piro? Nah, orang dinas kok. Cuma ya payu iki ya. Hah? Apa lagi? Botok iki apa lho, Mbak? Timun sigarane ayo bangun negara. Dalang. Engko nek enak wong tuku nggo mangan, guys. Piye ra nek mangan. Bakul iki wis tek bakule. Kekayaan hari ini. Kaya. Kaya. Kaya kita. Nggih. Pak, suwe-suwe sugih Pak nggih perkara bayem. Nah. Kaya anu. Tampani ra ketangkon nenggone lek gamis. Nah, masih jualan bayam jalan kok tukone beras aku. Tukone beras gula. Wah, tak kek murah. Kek murah? Ya. Dikek murah emang. Ya, nanti siang aja ya. Nek esuk niku penting mangan ya, Pak. Aku wajar jajan parkir nek ora aku bawa iya. bajane tok sing parkir apa ya jalan Bajane tok ono wis seneng. parkir Aku wis seneng sama. Tuku sego sitok ae, Mak. Suku para, Pak? Iya para. Hah? Urap, Mak. Heeh. Urap. Aku sambel apa? sambal tomat Iya. Sambel teri ae. sambal teri pinten Sambel teri siji, sambel urap siji. Wis, Nak. Berapa, Mak? Berapa, Mak? 7.000. Oke, Bos. Untuk sarapan. Ijek panus. Sing panus aku 5.000. 5.000. Yes. Enak iki. Plastik endi? Udan. Iki dhuwit iki, Mas. Dhuwitku iki lho. Kok dicokno ngene kok iso dhuwit mbah gampang piye lho. Wis 6.000 ora. Wis. Kene lombok e. Panas sing panas. Iki panas. yo kayak sak puro kan ora payu tok rawuh Nah, tang di krowak-krowak kaya, Mbak. Piro 6.000 lho. Ayo. Ambek 500 oke.